Dieling-eling. Jadi pangeran iku unik, iku nunjukno nak dadi wali iku ora kudu ning daerah steril. Buktine pas ibadah haji wae ujiane lanang wedok malah kumpul. Ku nunjukno fil ibadah iku ana coba. Wong ibadah kok ana coba ya haji ni. Nek ora coba piye ngambung Hajar Aswad kadang lanang wedok dadi sita. Wong kula bar tawaf jam 2:30 tawaf untuk wong dihir, untuk wong Medan. Untungnya tua kan rapati ayu kan. Jadi kan dekne iku gaduli bojone Mus. Tawaf 2:30 tawaf ifadah tawaf rukun. Lah nyongkone rombongan iku bojone. Kan wong lanange kan macak ihram. Kan gak mati ketara. Dekne menawa melok muter ujug-ujug ku melok rombonganku. Nganti aku bar saiki ku ujug-ujug nangis dekne bareng ngerti gak rombongane. Nangis gak iso bahasa Indonesia wah matekno wong. Berarti wakil kehilangan bojo, mereka katut karpe. Nah, akhirnya tawaf itu kok nyekel bojone ben ra ilang. Terus ada problem fikih. Madzhab Syafi'i mengatakan nyekel istri itu batal. Di ikhram gak nyekel bojo wedi ilang. Nah, akhirnya kiai-kiai yo nakal, kiai-kiai yo rada nakal. Khusus tawaf madzhab Malik ono madzhab. Ono madzhab kok paket khusus sih. Bangune pulsa apa? Lah yo kita dadi wong NU kadang yo ribet. Kene sing ngekeki mazhab, ngekeki ajaran nak nyekel bojo iku batal. Tapi nak pas tawaf bojom cekeli nak ilang. Akhirnya wong awame takok jare mboten nangsal mbah batal. Khusus. Ya ada di kiai iku yo nakal asline kuwi. Tapi nakale wali wis para pangeran wae. Ya aja niru. Ayo rata-rata wong Indonesia nak tawaf iku nyekel bojone gak digandeng gak? Batal to ora? Ayo batal lor. Batal lor. Cara mazhab Syafi'i kan? Batal. Akhirnya jadi intikal mazhab. Semboh iso intikal pakai tewo. Dadi tawaf tok. Kok nang Indonesia balik nih. Wis repot. Mane wong ora usah gedeng kubu sebelah darane nyekel bojo ora batal. Iku mbok gedhingi kaya apa kowe engko nak tawaf iku anut mazhab iku. Mane ngaji sing luas. Kaya aku lho dadi wong alim keren. Maksudnya roh mazhab ya ora bingung. Mbok saking dableke, mbok saking alime ora roh. Mane sampe Gus Jati mun anggo celaka, wes mesti Gus Pak repot kabeh sah. Aku sauni-unimu ngono. Kok wong nek dadi wong alim pancen bingung. Bingunge iku piye ya? Misale kowe fanatik nyekel bojo batal, kok ujung-ujunge nek pas haji tawaf kita sarankan semuanya memegang istri masing. Jadi bang nyekel bojone wong sadar nyekel. Gak umumnya wong Indonesia anak kaji nyekel bojone gak umumnya. Sing kaji tahu berduaan, sing engkek-engkek kan kaji berduaan. Umumnya dicekeli bojone. Padahal cara fikih batal gak? Batal. Ya, tapi ra nyekel kan yo ilang yo resiko kan. Utama nyekel wong Pakistan terus lali. Wong wedok ayu kan sing terarik nulung kan akeh. Mulane serepot-repot. Tapi gini ya, saya pastikan mazhab Syafi'i itu ya ada benarnya meskipun kita ada ijma. Artinya ada ijma itu banyak ulama yang mengatakan yang membatalkan itu ya jima. Ibnu Abbas mengatakan aula mastumun nisa itu maknanya apa? Jima. Karena sekedar megang tidak apa? Batal. Dan itu diikuti Muhammadiyah sebagian firqah dalam Islam. Makanya rasa gede teman-teman. Tapi kita juga kita semua pasti Syafi'i. Karena logikanya Imam Syafi'i lebih masuk akal. Karena kata Imam Syafi'i itu istri kamu itu tidak mahram. Yang dikatakan mahram itu orang yang haram kamu nikah. Ya berarti ya ibu, putri kan hanya 7 itu. Hurimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum. Sebenarnya hurimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum wa kholatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti. Berarti 7. Nah wong Jawa ngitung mau 4. Kita cara wong Arab itu 7. Berarti kan ibu, ya, ibu, putri, saudara putri kamu, bule dari bapak, bule dari ibu, ponaan dari saudara lelaki, ponaan dari saudara istri perempuan. Karena aku ngomong nak jane cara Indonesia mau apa? Wong Arab darah di itu mergo bule iku bahasa Arab nak ko bapak ammah, nak ko ibu khola. Paham ya? Ponaan nak cara Arab ono banatul akhi,
Anake dulur lanang ana banatul ukhti, anake dulur wedok. Cara Indonesia kan ponakan. Berarti kan bulik mbek ponakan ngono wae cara Indonesia ki. Cara Arab ammah, khola, banatul akhi. Ya, mulane Indonesia fikih luwih gampang apalane. Papat tenan. Mergo bulik ponakan. Iku entuk wong papat. Ya bulik cek min jihatil ab, cek min jihatil om. Ponakan cek min jihatil ah, cek ukhti. Tapi cara Arab iku ammah, khola. Ana ponakan kok dulur lanang, ponakan kok dulur wedok. Mulane diitung loro wa banatul akhi. Lah iku jenenge mahram, orang yang haram dinikah. Lah orang yang haram dinikah ini kalau kamu nyekel ponakan bulik bude tidak batal. Nah istri kamu itu adalah orang yang boleh kamu nikah. Berarti statusnya ajnabiyah, orang lain. Mulane oleh mbok keloni, oleh mbok jima bojomu. Karena orang lain. Nah karena berstatus orang lain ini cara Imam Syafi'i membatalkan wudu. Paham gitu nggih? Itu cara berbeda. Jadi yang enggak membatalkan wudu itu yang mahram. Mahram itu siapa? Orang yang haram dinikah. Nah berhubung istri itu boleh dinikah, berarti status fikihnya ajnabiyah, orang lain. Paham ya? Soal oleh dijima itu karena ada akad tadi, akad nikah tadi. Makanya dawuh Kanjeng Nabi fa innakum akhadtumuhunna bi amanatillah wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah. Jadi halalnya dijima itu karena akad nikah. Tapi statusnya dia tetap ajnabi ya, orang lain. Buktinya orang lain lagi nak mati, idahnya selesai, ya oleh rabi meneh. Engkau bojo keduanya mati nah ya rabi meneh. Makanya enggak tahu dia kalau di surga ikut siapa kalau nanti. Yang jelas gak melok sing neraka gitu. Dan makanya cawe itu ya enak. Misalnya Rabi Ruhil bun neraka, Rabi Mustafa bun neraka, Rabi Kifuat terakhir bun swarga ya melok Kifuat. Lah apa melok sing mlebu neraka? Wong wedok iso oportune sapa? Takoki pangeran, ki bojone sapa? Sing nang swarga sinten Gusti? Lha kok Fuad nggih niku mawon. Demo itu ya ana enake kok karek milih kok siapa. Engko nak swargane beda kelas yo milih sing dhuwur. Ya dadi wong wedok yo ana enake. Nah, tapi kita sebagai wong alim iku nak ditakoki, Gus kalau saya haji gimana? Bojom cekeli wae. Pas tawaf itu intikal madhab. Jadi kita ini unik. Fatwa intikal madhab khusus tawaf. Ngono intikal khusus itu ya nama orang Indonesia orang. Makanya alhamdulillah kita ini ditugani wong alim-alim. Sampai intikal madhab saja kita punya referensinya. Terus ada lagi madhab Syafi'i yang agak ringan. Begini, aula mastumun nisa itu kan khitab pada subjek gitu. Saya ulang lagi ya. Ada yang mengatakan aula mastumun nisa khitab pada subjek, pada pelaku. Allah tidak membicarakan objek. Itu kan urutannya ayat kan gini. Wahai orang-orang yang beriman, jika kamu pelaku. Ya, jika kamu dari kamar mandi atau nguyuh ngising, maka wudu kamu batal. Oke, berarti kamu pelaku kan? Pelaku nguyuh dan pelaku ngising. Atau kamu memegang perempuan. Allah kan hanya cerita kamu. Maka yang batal ya pemegangnya, bukan yang dipegang. Misalnya gini saya bilang kamu, "Ken kowe aja ngambung cawe wedok ayu." Ketika ruhin ngambung sing dosa sing ngambung apa sing diambung? Sing ngambung. Di mana-mana pelaku itu yang kena hukum. Sing diambung kan gak dosa, musibah kan? Wong diambung ruhin ku isin lho. Nah kan gak mungkin aku mending ngene. Misalnya saya jadi polisi Aceh, polisi syariat, kan gak bisa mentakzir perempuannya tadi. Ono wong ayu ning bis, ruhin gak kuat terus diambung. Ini yang ditakzir, andai kan kamu polisi syariat, yang ditakzir yang ngambung apa yang diambung? Sing ngambung. Meskipun ruhin so berdalih, salam ayu. Jajal kowe elek. Di mana-mana hukum itu hanya kena pelaku. Sehingga ada ulama yang berpendapat yang batal itu yang memegang, bukan yang dipegang. Sehingga dalam konteks kamu tawaf, kok disentuh perempuan, berarti yang menyentuh batal, kamu tidak. Atau kamu menyentuh perempuan, kamunya batal, yang disentuh. Maka ada ulama mengatakan, aula masumun nisa, wahadal khitab muwajjahun lil lamis, yang memegang, bukan yang dipegang. Karena tren hukum kan pasti yang kena hukum itu yang pelakunya, bukan objek. Paham ya?
Tapi kita sudah kadung Syafi'i, objeknya dibatalkan, subjeknya dibatalkan. Karena ya pikiran Imam Syafi'i ingin wong dabung ruhin, iku regane jatuh gak? Kira-kira masalah cocok ra cocok tetap jatuh. Artinya objek itu tetap kena efek, apa? Wis cocok ra cocok kan kenapa? Wis ngene misalnya gini. Ruhin wong hipersek, wong wis pokoke hiper. Terus dicekel wong Turki, ayu. Kira-kira dia dikrosno ta ora? Senajan tok objek. Jawab. Lho angen-angen kowe ojo mikir ngono. Misale ya. Ruhin, Mustafa lah, khusuk lah. Kowe bos, kowe terus digandang wong tok Turki ayu. Krasa gerjel ta ora? Kowe objek lah. Krasa. Maka karena tadi, makanya pikirnya Imam Syafi'i listiraqihima fil ladza. Meskipun objek pun kan ada rasanya. Oh, mesti udah setuju loh. Mungkin uteke do mesum. Ya oke coba ngomong elek kan. Misalnya terus kowe diambung wong Pakistan wayu. Kroso gak? Oh, elek selawat urip. Nah, karena objek ini juga merasakan, maka dibatal pisan Mbak Imam. Nang ngono wudumu ya batal pisan. Kena apa? Lah kok ya kroso kira-kira gitu, Pak. Madzhab siapa? Syafi'i. Jadi nah tapi tadi ya saya ulang lagi khusus di tawaf itu rata-rata guru-guru kita. Saya pernah tanya Mbah Mun, pernah guru-guru kita semuanya fatwa khusus bab tawaf karena tidak mungkin terlepas dari bersinggungan sama apa? Perempuan, maka rata-rata disuruh intikal apa? Batal. Tapi setelah itu kembali lagi ke mazhab apa? Syafi'i. Jadi matur ae pangeran Gusti intikal semen. Nah Imam Syafi'i jare pamit, Mbah sepunten Mbah niki. Darurat sipil ya. Darurat sipil. Ini sementara saya tinggalkan mazhab napa? Jenengan. Karena memang enggak mungkin, enggak tersentuh. Wis sing paling soleh sekalipun. Pemenang sing kiai kaya kula, kadang-kadang wedok ku luwih nyaman awur kiai. Lho kula roh kiai tenan. Iku wong lanang wedok mulai setengah baya sing ayu sampai sing perawan sampai sing tuwa njuk gandeng kiai. Dadi entuk wong papat sekaligus. Ya apa? Yuji nyali tenan sing wong ayu setengah baya tak takoki, "Mbak, kok ora ambek bojomu?" Gus kula nek urusan ibadah seneng ambek kiai. Waduh. Wah matene wong tenan. Mane dadi kiai ya abot, Mus. Mulane rasa dadi kiai gedhe. Iku penggemare kadang wong ayu bareng repot. Kiai cilik kan penggemarnya rapati ayu biasa. Coba deh gede. Tapi naik levelnya ya, iya meneh levelnya wayahe. Serepot. Pangeran kersane. Wis ben ngono. Kabeh kersane pangeran. Saya ulang lagi ya. Kena ben dadi wali syarat apa? Nyifati Allah sing permanen. Ketika Allah mensifati dirinya al-hadi zat yang memberi petunjuk, maka sifat ini lazimah abadi ila yaumil. Maka apapun rusak dunia iki tetap akan ada orang baik ila yaumil. Bukan karena orang ini hebat, bukan. Wong zaman rusak kok tetap bukan. Karena Allah yang al-hadi. Sing hebat berarti Allah bukan kita. Coba kita hidup di zaman akhir. Wong wedok do katokan cekak. Fitnah kayak apa? Kayak apa fitnah kita di zaman akhir? Perkara apa dadi fitnah? Jagone ra dadi menteri geger. Nak jenenge dunya. Jadi jenenge dunya, tapi tetep do soleh. Wong ibadah tambah ke kaji lo antri. Del kaji 36 juta. Indonesia gua antri puluhan tahun. Saking hobinya ibadah. Orang kembali lho ndak antri. Udah lagi wong udo. Ke Ka'bah lho watu kotak. Antri. Oh, mulane banggalah jadi warga Indonesia. Bali lho wong Bali ora akeh wong udo. Wong moro Bali antri to ora? Ora, setiap saat iso ning Bali ke. Ape ro Ka'bah kotak. Antri. Berarti antusiasme wong ning Ka'bah ning Bali dhuwur ndi? Dhuwur Ka'bah. Berarti Indonesia antusias ning ibadah mek wisata dhuwur ndi? Keren kan wong Indonesia. Kowe raine ngene-ngene lah. Yo moro Bali ora antri, gak menarik, cek menarik. Wes ngono ora watu kotak iku paham ra paham yo nangis. Lho aku ketemu awam wong Gunung Kidul budi wae wong desa. Ya wong Gunung Kidul tenan bonjol kula kaji. Iku rumangsaku nyeblaki Ka'bah iku wiridan to muni ngene iki, Fat. Ini kisah nyata. Ba Ka'bah, mulai cilik aku madhep kuwi lagi ketemu iki.
mangsaku wiridan. Dari bah Ka'bah tuh. Mulai cilik aku sholat tuh madhep kowe lagi ketemu iki. Batin ki wiridan opo. Iku mesti dikenang mbek Ka'bah. Jadi lagi ngalami mulane aku iku seneng mbek Gunung Kidul karena termasuk wiridan terbaik menurut saya. Jadi bah Ka'bah. Jadi mulai dulu saya sholat tuh menghadap kamu kok baru ketemu ini. Jadi itu kuwabluk. Akhirnya sing bingung sebagai wong alim Ka'bah iku mulatoh bitib. Ka'bah iku dikloyoi minyak. Lagi bayar dam ora dul ngene malah. Kowe sing kenaan kangen kene sing kepikiran fikih. Mergo ora oleh kena minyak. Mulan dadi kiai wabot. Aku sing beberapa Gusti khusus niki pokoke bebas no Gusti. Lah nek tak wajib no bayar dam mesti kecewa kan? Oh kecewa yakin. Nyekel Ka'bah ora oleh iki ajaran apa malah repot ya. Semeneng ae. Pokoke ngene iki Fat, atok ngrayu pangeran, yakin timbang ngrayu manusa atok ngrayu pangeran. Kula donga ya Allah maklumi kiai kamu ini, maklumi ulama engkau ini ya Allah untuk tidak fatwa secara jelas. Karena saya hidup di zaman yang tidak jelas. Jadi kula niku dikandani guru kula, jare Mbah Mun ngene lho, atok ngrayu pangeran, timbang ngrayu manusa iku atok ngrayu pangeran. Ketoke aku ketemu pangeran luwih siap. Hak, iku matem nyekel Ka'bah minyakan kok ora bayar dam. Supaya yakin jenengan apian. Timbang dadani wong iki wangel. Lho tangan nyekel kok ora oleh, misale takoki ngono pusing kok. Tangan nyekel kok ora oleh. Tapi niku minyakan belah aku ora roh, merabuk kandhani, malah panjang kan. Sadok meneng ae. Sadok meneng ae ngerayu pangeran wis. Gua bolak-balik. Banyak kesalahan yang kamu lakukan. Aku yang ngerti kelakuan mengaji kadang oleh hiburan, kadang macam. Adok ngerayu pangeran. Gusti maklumi pun zaman akhir. Timbang urusan mbek kowe ada urusan mbek pangeran. Luwih rileks. Mulai ada ulama namanya Sufyan Ats-Tsauri ditanya, "Fa wa ma waditu anna walidayya hasabani." Saya tidak suka andaikan orang tua saya nanti yang menghisap saya. Kenapa? Wong tua aku kadang ngamuk be aku. Tapi tak dihisap pangeran oke. Pangeran itu arham, lebih kasih saya. Saya ini termasuk orang dekat Allah baru kayak Imanul Arab. Saya itu sering baca hadis dan saya yang tiru itu Imanul Arab. Iman yang Gunung Kidul, wong Jogja, wong Madura, pokoknya Imanul Arab. Karena lebih vulgar, lebih ngawur. Dan ngawurnya ini nak ikhlas, itu pangeran tertarik. Tapi ikhlas bu syaratnya. Syaratnya apa? Ono wong desa iku takok Kanjeng Nabi ngene. Iki kena mbok tiru kan. Tak ijazah iki wis. Khusus wong kriting. Kira kriting takok sing kriting. Pokoke ijazah ini legal untuk yang kriting. Yang enggak kriting minta yang kriting. Aja langsung aku muter sing kriting. Ya Rasulullah nanti yang ngisap saya itu siapa? Yang ngisap yang menghisap amal itu siapa? Allah. Baguslah kalau gitu. Kanjeng Nabi ku kaget. Saiki kok baguslah Gusti gitu. Kenapa aja? Selama ini kenangan saya sama Allah itu baik-baik saja. Aku wong desa ya tetap dikeimangan. Padahal aku ora pinter golek rezeki. Aku ya tetap urip. Padahal ora tau tuku nyawa. Pokoknya baguslah Gusti Nabi kalau yang hisap Allah. Selama ini kenangan saya sama Allah itu baik-baik saja. Terjadi dawuh Nabi, kalau kamu ingin melihat orang yang ahli jannah itu loh gigi itu cara. Pokoknya caranya seneng pangeran sawur-awuran tapi ya bagus lah. Dia pernah tanya lagi, ya Rasulullah apakah Tuhan itu pernah senyum, pernah tertawa? Ya pernah kata Nabi. Tapi tidak usah kamu angen-angen itu. Terus kata wong desa tadi, lan na'dima min rabbin yathak khairan. Kalau Allah pernah tertawa, pasti orang yang bisa tertawa itu kebaikannya banyak. Sing ra iso sing ra di kebaikan wong sing gremeng terus. Jadi intinya dia nyifati Allah itu sesuai versinya sendiri. Tapi Nabi kadang seneng perkarane mau. Baguslah kalau ngisap Allah. Kenapa jadi? Kenangan Allah sama saya selama ini baik-baik saja. Mesti dene ngrasa wong desa ya mangan, jadi mripat loro, ya irung, ya pokoke dene gampang syukur. Wong aku ora iso ge mripat ya dikai mripat. Aku ora iso di tangan ya dikai tangan. Jadi kadang wong desa iku cara iman lebih. Lho oleh iman kurang ajar. Imane wong kota iku kadang saene dhewe. Syukur ngenteni diangkat dadi menteri, dadi pejabat. Kaya kowe ini syukur ngenteni kreditem lunas kan keribetan. Wong desa gak. Kenapa kamu mengatakan Allah baik?
Ya Rasulullah aku ora tau kepen di mripat ya dikai di mripat. Ora kepengen duwe tangan ya dikai. Selama ini baik-baik saja. Jadi dia ngukur peparing ya mripat tangan ora jabatan gak. Cocok kok ambek imane wong bedui-bedui ini. Tangan kan ngaku kadung duwe. Mripat ya kadung. Dibang bayangno dadi merenti kan repot. Bayangno ngalim mungkin tambah repot meneh ngono. Jadi apa ya? Makanya Rasulullah itu kadang suka sama wong desa. Wong desa iku nah di sini ini kadang Nabi ngendikan aksaru ahlil jannah al-bulhu, aki-aki penduduk swarga iku al-bulhu wong goblok-goblok. Wong goblok luwih gampang syukur. Cari bangun kalau cek yang ditan. Aku kadang yo iri ambek wong goblok. Tahu bangun zaman masih kiai anyaran. Itu rombongan wali. Ning tanjakan bisa macet. Iku bangun karena orang pengalaman wedi nak rime blong piye. Iku wong desa tuwenang pas macet di handrem itu tuwenang. Sing mangan jajan teman jajan santai. Kita kok ibu belakang kok santai nak gludung piye. Pun dipikir super banget. Dari bangun kok enak dadi wong apa? Goblok. Kowe kadang ngiri kowe mau. Dekne ngrakuti Ka'bah, kangen Ka'bah. Wangen wae Ka'bah. Aku sing kepikiran. Iki kena minyak terhukumi piye? Kan enak sing dadi wong goblok. Ada ngiri ya, tapi tetep aku mau dadi wong goblok tetep. Mau aku tetep mau dadi wong goblok mau. Cuma iki cerita irine lho napa? Urip kok penake ngono. Sesuk tak takok ya. Lah kowe mikir bambu swarga ta? Lho kan dipikir jenengan nek Gus jenengan kiai ini. Mate nombong. Mun aku di umat kowe yo mikir. Jangan-jangan kowe swargamu ape anut aku. Mate nombong tenan. Dadi wong goblok ku penak uripe yo. Radio duit proposal loros, enak loros kode BPJS kan. Orang untuk sumbangan daftarkan diri sebagai orang miskin. Ben kono dipikir menteri keuangan, pokoknya ram larat, melarat no dhewe kondo. Enak dadi wong goblok wong pinter. Coba wong goblok sak Indonesia ku dipikir pakar-pakar sing doktor. Saiki wong mikir mbak sing dipikir enak ndi? Ayo jawab. Wono ruwapet tenanan, ngentas kemis. Sing melarat sewantai ngopi rokokan. Santai. Aku kadang giri bego ya. Bapak itu anggar, bapak aku subuh kan ngaji nyemak bocah-bocah. Ben mlaku ben bapak. Delok wong awam ning warung-warung seneng. Wong kok enake ngono. Marung pantes, rokokan pantes, utang yo pantes. Ngene kiai utang ra pantes, rokokan ning warung. Ra pantes. Mulane berbahagialah para orang bodoh ya udah tuh. Seneng kalau kadang ya Allah. Lah iku nunjukno pangeran, rahmate ku jembar. Sing alim ya untuk nikmat alim, sing bodoh ya untuk nikmat. Bodoh ya sing kena sing bojone elek mawon aku enggak. Bojone elek ra wong ayu njen ngenes. Cuma ke aja GR ngenes dhewe bojomu luwe ngenes di bojo kowe. Lah iku sesama ngenes ra usah saling kritik. Nampa kodok koder napa? Nampa kodok koder. Wae kula suwun pokoke urip ning donya sing seneng. Nek iso seneng, paksa seneng. Mergo seneng sifate para wali ala inna auliya Allahi la khaufun 'alaihim wa lahum yahzan. Para wali itu sifat dasarnya enggak pernah rasa takut, rasa susah. Mergo susah itu tetep nak mbok terus-terusno iku dadi ra rido mbek kodok. Kula nggih sebagai manusia kadang nggih susah. Kadang nyun sewu ya kadang pas ibu gerah, saya sendiri kadang kurang sehat macam-macam. Tapi aku reling ibu gerah berarti gerah aku nambahi ilangi dosa. Nambahi aku hormat ngerumat. Ngerumat ya ibadah, sing loro ya ibadah. Wis angger ngono seneng wis. Kayak aku ngrumat kowe mangkel asline. Tak ulang mulai 2000 piro kok perkembangannya yo ngene-ngene wae wong kula. Kula mulang mulai 2005. Coba perkembangannya piye? Iki lho seksine santri awal iki. Apa terus cobaan dadi kiai kan yo ora. Ora perubahane Mustofa Bero kan. Tak takok-takokno iku ya tetep ae. Kowe terus dadi khotib gak to? Gak ono ya, gak ono perkembangan. Cara nuruti sebagai guru mangkel. Maksud itu aku sampean krungu kabar Mustofa dadi mubalek kondang, taruhe entuk tadukun kondang kan ya ora krungu kabar. Ya wis ngene-ngene wae. Tapi menawa barokah didikan ikhlas sehingga ra pendek karir. Ya tapi jenenge kiai sati gede seneng ya.
Ora cek dhuwure wis seneng. Ngono ae. Ora usah ngenteni alim, gemen kecewa. Boy latih seneng latih. Saya pernah baca kitab dan itu tak kenang betul. Adat yang dibikin Allah pasti lebih baik dari bayangan Anda. Terus yang kitab itu contohnya ini. Umumnya orang kalau kaya kan temannya banyak. Ketika miskin teman-temannya itu menghilang atau menghindar. Itu kata kitab itu tuh bagus. Adat begitu itu bagus. Allah bikin adat itu tuh berkah. Coba kalau kamu temannya orang kaya-kaya, ketika kamu miskin teman kamu tetap dolan. Pasiku kue beca, pasiku kue buruh ning wong. Kayak apa malunya kita? Jadi tontonan teman-teman kita yang dulu kah? Ya. Barokahnya Allah bikin adat nak kita melarat ora ditilihi pas melarat wis ora ono sing roh. Lu malu lho melarat dadi delok-delokan. Ayo kowe dhisik sugih tumpakan Ferrari, geng Lamborghini atau geng Mercy, mbok geng Alphard. Bareng ngono kowe melarat bure wong disentak-sentak mbek majikamu, ditilihi kancamu dhisik. Isen gak? Ayo milih ditilihi atau ora yo? Milih ora kan? Artinya Allah bikin adat nak melarat ditinggal temannya itu bagus. Nikmati wae. Selama ini orang kan gerutu, wah aku semelarat konco lali, apik lali, ngono lho. Dong tuh. Artinya Allah kalau bikin adat tuh nikmati wae. Wis lho kan. Wis lho melarat dulu aduh. Ya milih digedol-dolan ora? Milih ndak kan? Lah milih ndak terus Allah bikin adat lalah konco-konco kita zaman sugih lali. Bisa anggap iku barokah. Tapi uang kadang kan gak terima. Padahal Allah bikin adat itu dikira-kira. Tetap apa yang jadi sunnatullah itu yang terbaik.